Lemu. Mungsa sapa, Dur? Wong ini kaya kula. Ning gedhe mlika. Oh, paido. Paido, paido bajigul tenan. Kita wong ini biasa man, kula tonyo niku ora apa-apa. Gletak kula candhak, kula umbulke, kula cendhak kocal. Lah ya aku ya ngerti nek kowe menangke. Lah kok bare ketokke kekuatan kula diatil pisan brus. Pripat kula pet. Ora welo dalan. Candhak sira kula pindoni dhil. Bakean kula dicakel dumbulke lu gepyok sak kaya-kayake. Tekan nggon shot control. Untuk orang tugel gak itu, Wan. Kowe kuwi mungsu paido kalah. Kalah, Wan. Riko kerturnya apik terus, Wan. Jengkulmu nongcet. Bye.
memberi apa. Iso baris ki rasah sok do baris. Liripun kados pundi? Aku pancen dadi ratu ki durung latih do baris berbaris. Ning mboyo iki ne iki dinggo. Mungsuhe neng kono kok lemu baris rono iki piye? Rak mlumpuk neng kene kabeh to. Waduh. Paido menika sing dadi pimpinan. Aja ngawur, aku mblendis. Oh, mblendis menika sing dadi pimpinan. Paido yo yo ngetapke Wadyabala kok merana. Lah iki mlumpuk nang pripun iki pripun iki? Pripun pripun? Niki pripun? Baris kok nganti kleru niki pripun? Sesoneh arep perang yo perang rapopo. Ning rasa dadak nganggo baris. Wong negarane awake dhewe iki rungono nglatih prajurit supaya latihan babakan baris berbaris. Nek mungsuhe neng kono barise rono, ngetapke para Wadyabala rono. Kok rene iki piye? Aku ra wis omong ta. Ingat. Ingat. Aku wis omong, merono kok do merono. Ya aku manut. Solike tetake untune wae. Kono petuke Kurawa neng kono kok barise rene iki cara ngendi? Wah, wis perjurit ora ada pengalaman. Sendiko wis tak kendang. Oh, puter, puter. Oh,
Tumundur Sang Rekyana Patih Undang ing Prawadya Bala Paksur Tambur Myang Suling Pepanden Dalutek Miwa Bandera Kakondha Warna-warna Indrajala Diana Sri Kaworyan Om Om Bapa Durna medal saking praja ing Glag ngeloji tengoro lah kok ketinggal suntrut guwayani pun hehehe beripun penembahan Bapa Durna wonten paridamel menopo Romo wonten paridamel menopo nyanya Bapa-bapa yang bajung itu kemana kita putra pun dilembang ganti cuma jauh jauh pelibun kabarnya agar sampeyan melebet wonten yang telekeng negari ngeloji tengoro supados dawakan dateng Prabu Bel Kedwel Bel Madam Putri yang saking dapal kecono kembali ke putra pun dilmo ganti cuma dong dawu bobo penebat ah dursasana lonton paling adawu ngerti ya yang tau waktu ditaiki Prabu Bel Kedwel Bel supaya lengser ke Prabon nanging kawulane nayoko nayakane ingkeng orang ngeparang ake Prabu Bel Kedwel Bel lengser saka Prabon negara ing Loji Tengoro lho sopo sinten sing wantun gundeli dateng Prabu Bel Kedwel Be mesti wae nayaka nayakane mula kang sanga kuwi ya Dresasana ora usah wedi kangelan dina samengko kowe mangkat samapta ing gati sawe gaing diri yen perlu nyawesake tumbak pedang ligan mergo iki ora-ora mesti bakal dadi peperangan antarane negara Ngastina kalawan negara ing Loji Tengoro ning kowe ora usah wedi Dresasana ora usah wedi Mergono negara Raji Tengoro kuwi negara ingkang cilik, persasat amung seprapate negara Ngastina. Wadya balane ya ora akeh kaya negara Ngastina. Mula yen temengko dadi peperangan, aja mbok tok sisake kawula negara Loji Tengoro. Sing belani marang Prabu Bel Kedwel Be disampurnake sisan. Loji Tengoro dadi kukupaning wong-wong Ngastina merga Loji Tengoro kuwi kondang negara ingkang subur. Iso nyembah marang kararjaning para kawula sak negara Ngastina. Lha dal lagi. Nggih mboten langkung istaken dawuh lajeng pangatipun para wadyabala benjang menapa. Pangatipun para wadyabala benjang menapa? Pangatipun para wadyabala benjang menapa Rama? Pangatipun para wadyabala benjang menapa? Mergi sakniki kulawa mboten mungsuh Pandhawa, ning mungsuh kawula Kloji Tengala. Niki kula ajeng mucel begini iki. Kula ajeng gleleg mergo kula mesti menak mungsuh wong-wong Loji Tengala sing pancen boten ketok kadigdayane. Mula kang sang kira sawah dikangelan Dursasana. Adi-adimu Kurama dikrit lampet brungkat kimbel. Negara Loji Tengala biyi batang sayuta. Riye, ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dursasana. Halo,
Prabu. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya runanggono magawi gelari rawang bang man nopo niki nayaka ngloji tengara. Nek sak ngertiku aku durung tau ngerti. Ning ketoke Limalang Kada iki kok sajake nayaka ngloji tengara. Sandanganipun kok benten kalian kula kalian paman. Sajake iki mbiyen tilas pemain ketoprak. Ning gandeng ketoprak wis rada arang-arang. Terus mlebu ning gon wayang. Takonono sapa pangkate apa kok nganggo mekutho kaya ngono piye-piye glelenge ora jamak sapa takon karo aku nayaka saka ing Loji Tengara adipati Blendis Kusuma man ana apa naminipun kok Blendis Kusuma wis ta jenenge sapa-sapa kae anggepen yen to kuwi iki Wadyabala Loji Tengara. Ya kuwi sing bakal gondeli lengsering Prabu Belgedwelbe. Keparat. Kuwi sing gondeli lengsering Prabu Belgedwelbe. Dasar keporo nyoto. Kuwi sopo. Takon karo aku. Nayaka Ngastina. Kadang isinipun Prabu Duryudana. Aku Kartamarma. Wih ladal. Kartamarma. Dasar poro nyoto. Sing buri sopo. Pepatih Ngastina leh. Ditepungake wae patih sengguni karo Kartamarma. Ora gelem bali saka laladan negara Loji Tengara. Aku ing bakal nyampur nakke kelawan kowe. Wah, man suarane ngedapi-dapi. Kaya ngregem jimat kaya wani dilat persiabang mang semingkir man. Kula ajari, kula sampurnake menungso niki. Ngati-ati lho, lek ngati-ati. Ketok awake kok ketok le ampuh ki ngati-ati nek ora ngati-ati ngrekoso kowe. Iki. Kula terus minggah paman. Ora minggah saka arep aku kene marganing patimu panggao tak ayone. Lena pangendhamu kok tak untapke nyawamu hi merganing patimu maju Kartamarma. Thank you.
sapa iki? Bringose nguler geni tumpange kuping kiwa tengen. Mripate mendelik. Adipati Lasio. Adipati sapa? Lasio. Las sapa? Las Karbit. Lasirun, Lasirun. Arep ngeraman ngeloci tengoro. Mung suwe aku lakon pecah dadamu sowoy. Bambang Suwotomo, Bambang Gendolet Suwotomo. Ayo, wempu aku sing tekaning pati pecah dadamu. Yo, tibakno. Wadian. Ayo, ngomong. Lino Pangidem mati dening aku. Ayo ngelitak, yo ngelitak. Tak kuat-kuat ki. Hop. Foto. Tebung saudara. Saudara-saudara dengkulmu jeblok. Siapa ini? Pak Ido. Pak Ido? Iya. Orang cekekesan. Kulau orang gulung gederane. Bongkok ikamane bungso Pak Ido. Kelaku tak setrum dasmu. Wah, kowe mung jendil wae gaji aku pengiran pati kowe menungso biasa. Kowe kawula cilik arep menak karo pengiran pati. Kiri lusi jalmo tan kena kira pecah jajamu. Wah! Modar. Hop! As. Hop! Ya jiger katut mumbul aku. Asyum jenayu. Yo. Hop. Uy. Wah. Dia lonke.
bar mawut wadya boloman. Kowe mau mungsu sapa? Nun sewu. Mangsa kula adipati Blendis Kesuma. Ora aku saiki tak takon karo kowe. Nggih. Kurawa iki arep menang mungsu sapa ta? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh Panakawan kalah, mungsuh Blendis kalah. Coba to petungen. Lah kok dadi meng mungsuh Nayaka-nayaka anyaran sing duwing durung duwe jaya kawijayan kok kalah iki nek cara aku isin mongko kowe iki kadang nata. Kowe iki sedulure nom anak Prabu Duryudana kok nganti kalah karo kawula-kawula ngloji tengara iki apa ora gawe isining pamanmu Plasa Jenar terus sing arep tak ndelke iki sapa coba aku tak takon. Kula sumanggaken, Mak. Ning nyatane ampuh-ampuh tangane atos-atos kabeh. Wongune kulino do macul, Mak. Ngapal-ngapal tangane. Atos ora jamak-jamak sampeyan mboten bisa mak nyoba mriku. Ora mung waton maido. Nyatane ya kalah tenan kok dipaidu wong kalah dipaidu niku atine lara lho man. Ora mang padake sapa-sapa. Pejahku lho man. Temu sapa kowe? Lasirun. Wong niku ketoke mboten petha, mboten kaya wong. Bringose niku kalih rambuté ketel bringose. Mripaté menteleng. Ketoke perang kali kula sepisan tak antem tiba kula wis batin modar wong iki. Ning bareng dheweke gelem ngantem kali kula wah tangane antepe ra jamak-jamak. Ayah kulina ngusungi kayu kaya. Dadi ya wis otot bebayune iki wis dilatih. Nggih kula semanggaken kalah. Kawon. Anak Pandhita Durna kok kalah karo wong lumrah. Kajengipun nyatanipun ya kalah kok arek ngapake meneh. Pun dicoba bola-bali nyatane kalah kok. Kau semanggakan, sampai ini sana yang maidu. Maidu ini penak wae. Yang paitan suara. Lemuk. Mungsa sapa, Dur? Wong ini kaya kula. Ini gede melika. Oh, paido. Paido, paido. Bajigil tenan. Kita wong ini biasa man, kula tonyo niku lha apa-apa. Gletak kula candak kula umbulke, kula tenjak kocal. Lah ya aku ya ngerti nek kowe menang ki. Lah kok bare ketokke kekuatan kula diatil pisan brus. Mripat kula pet. Ora welo dalan. Candak sira kula pindhani dhil. Bakean kula dicakel dumbulke lu gepiok sak kaya-kayake. Tekan nggon shot control. Untuk orang tugel gak itu, Wan. Kowe kuwi mungsu paido kalah. Kalah, Wan. Riko kerturnya apik terus, Wan. Jengkulmu melancat, Wan. Padake terus padake. Kalah, Wan. Saya itu ulo wujud. Aduh, isin, Wan. Ditonton biayake, Wan. Nanti kulo wong kok dilemuk. Kalau wong biasa, wong lumlah-lumlah. Wah, jadi ya malu. Nek pelipun meleh, wong kanan ya kalah tenan. Lah, iya. Gowo gaman. Nggih, gawa gaman. Percuma. Ketoke kulite niku wis ora tedas gaman. Kulit manungsa kaya kulit kebo. Ha iya. Ya wis kana mundur ge, wis lekose tenan. Wong kula sumanggaaken. Sapa iki sing durung maju? Watak-watak. Citraksi. Ki man. Arep maju po. Lho, sesak ora-orane kula kula niku kadang rata. Nenek nganti kula ora maju wi. Wirang bebarang. Ha iya. Dulur-dulurmu do kalah nek kowe ora maju rak ya isin. Isin. Kuku kula terus minggah. Mungsuhe sapa, Man? Mungsuhe werna-werna. Arep milih sapa? Tur nayaka-nayaka anyar-anyaran durung duwe kadigdayan. Wah, wah piye? Sing dadi nyatane kuku kula terus minggah. Nana-nana nayaka nglong-nglong-nglaji. Teng-teng-teng-teng trit teng. Teng-teng ora. Mumungsa citrasi tak tak tundrep. Tak gawe susu. Susu anu.
Susung sang bapak. Pak Mono balik. Kelakon. Rene toh. Omong kok neng kono. Nah, ngetok ora ketok sing ngomong sapa. Ngewak-ngewake. Ha iya. Kartomarmo kalah karo Blendis. Wow. Wo piye nyoto kok wo. Kartomarmo kalah karo Blendis. Heeh. Asatama kalah karo Lasirun. Lasirun. Lasirun iku wong endi? Wong Loji Tengara. Pangkate Adipati. Bajigur. Lha mung jenenge Lasirun kok Adipati gundule atos. Ning nyatane Satama kalah. Satama kalah. Kalah. Dian. Terus Durmagati maju. Durmagati maju mungsu. Paido. Paido niku nggo wadah idu. Udu. Paidon kae nek paido. Paido. Heeh. Wis biar mungsu sapa? Rarawe rantas maso. Malang. Malang kula pupu putul. Putung. Wong Loji Tengara kok mama maju bareng. Kuku ulos sing bakal nanduki natai. Natai man. Kuku kula jenganga. Ayo tak ajar kowe. Arep ngopo? Arep nganga. Ngamuk. Neng Ngloji Tengara. Nek ora tak tuntun ndak kesuwen saiki. Amuk Suramrata Jayamrata. Amuk Suramrata Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Imbang yen padha-padha. Iki kadang nata. Iki kadang nata. Raden. Citraksi. Raden Citraksi. Iya. Kadang nono. Modar kowe ketularan aku kowe. Sesalain dada bebenake. Wes ben cici-ciri wancine kaya ne mbok modar mbok ben mati guyu sakarmu kowe. Ayo, aku sing bakal maju aja. Sapa iki? Adipati Lasirun. Adipati. Adipati. Adipati Lasirun. Dasar Kumara Nyata. Sapa? Raden Citraksi. Kakang Nata Prabu Dasamuka. Prabu sapa? Anu Prabu Duryudana. Kowe gelem ora Ratu Gustimu Prabu Mbebel Geduel Belese mudun saka dedampar gelem ora? Nek ora gelem bar ngopo? Kelakon tetep gawe Karang Kajen. Karang Abang. Karang Abang. Adipati Blendis Kesuma. Bem Blendis Kesuma. Kok sandanganmu kaya ketapruk. Ketoprak. Ora sandadak gagas sandangan. Ayo kowe apa aku sing tekaning pati. Jelas kowe. Lasirun we kalah karo aku kok ming Blendis ki kowe ki njaluk maem anu. Njaluk mati cocot anu cocot cara piye? Ayo, bikin berkali mati dengan aku. Ah!
banget. Sapa kowe? Paido. Apa Paido? Ngalahke. Durma gati mau. Dasar Pranyata. Iki sapa? Bocah cilik. Cicilik ning mentes. Kaya lombok rawit. Lombok rawit. Citraksi. Citraksi. Dudu dasar Pranyata. Dudu dulurmu kalah kabeh karo aku. Kowe arep njaluk mati cara piye? Idak mutar. Mutar diapormu kowe. Dok barang mama maju perang. Sapa kowe? Sapa? Bisu apa ya? Ditakoni ora semaur kok menjap. Kok kowe arep mbelani Prabu Belkeduelbe? Mati dening aku. Ora. Dian. Di diantem rapopo. Wah. Kok kowe wong podhemet. Di diantem kok rapopo. Nenek pancen digdaya mbarsa. Jit. Maju perang ora kalah kok malah glegeken. Nasib baru bagus. Piye? Nasib lagi apik, Mas. Lagi apik. Nggih. Lah terus? Kula maju. Lasirun tak ajar. Lasirun tok kalahke, mongko ngalahke Kartamarma. Lah mulane nonton. Ndelok ora meng tengok-tengok. Iya. Sing kedua mlendis. Oh. Tata-tata tonyo untune arep pitil. Mumu mundur. Oh, terus sing ketiga Paido. Paido kulo ajar. Onten Nayaka ngaji tekara ngundang bojone, Mas. Sopo? Ketoknya solikin ketoknya. Bojone gede banget. Mak pendonong. Kukulah jatah sembatan apa-apa. Kulah jejak omong. Membarang nesu. Kulah diajar. Dies. Buat. Canda. Canda. Awak kulah banteng yang lemah. Bres. Bebarni kulah terus ditangek ke. Terus dituding ngenten iki. Mriki niki. Maksude kula kok nemi. Oh. Aku we. La sregep. Langsung kula cucur mawon. Tuh, kok tak koyo kimplah-kimplah yo, bahaya. Wah, mempeng kuku kula ora jamak-jamak. Nyut. Nganti nyunyu ora. Gedan. Seset nganti niku. Kuku kula srot sak ayang-ayange. Bareng sing siji kimpes. Arep njaluk sing siji ora dikekke. Jarene nggo bocah-bocah. Ante mon tenjang cek kulo
kontal, kok kontal man. Weh. Isih ora wonge. Kek tak etes teng rika. Buron, ajeng sing sisih ajeng mantekke lho, Man. Terus lho, Man asli. Sesa sampean ora ngerti kok. Mantri lho, Man. Mang mriko nenek ngelak kira-kira ngelak mang mriko. Moh aku senengane ora. Aku ki wis wong tuwa. Ngomongi kaya ngono kuwi aku wis regane bodho kaya ngono kuwi aku sakjane. Momo-momo-momo ora gelem kok memenyang. Oh, pate tuku kurang ajar. Men, nganti ora dikeke diajar lak mongso. Ora pati duga men nek ora gelis. Nek ora saksek-saksek kalah terus sing enom-enom kuwi rumangsaku ora. Kowe minggat to. Ngregon-ngregon iki ora. Cit. Dikeke tenan, Cit. Peper kon man seger to. Seger dengkulmu melocot ya. Wis wong tuwa iki nek werna-werna malah ngrekoso uripe. Pripun man? Lala pripun ajeng jiti terus nang apa kula tembungke? Rasa. Wis kene rene. Kuwi nggon jangkut kuwi isih sithik kene. Sesa sajae saking kepingine. Nanti kelapretan barang dirasa. Gugu pepe dhewe. Wong-wong larji teng ora minggat liban cundha manek lakon tinju ngakira kabeh parat. Bapak keperanggul mungking ayudo kebapak bawatnya bentar oh. Kebapaknya mungking ngaloko oh. Prabu be gejwel be. Nek sampean gawa pusaka, prajuritku tak kon mundur kabeh, Mbah. Mergo nek nganti prajuritku metuke sampean mesti mati kabeh, pusaka kuwi pusaka sing gawat. Pusaka kuwi pusaka sing ampuh. Kula nek pancen wani ayo tanding ana Kyai Cundha Manik. Tanding ana pusakaning Begawan Durna. Kuat nadai Kyai Cundha Manik, oh meguru karo kowe 20 taun Prabu be gejwel be. Mbah. Sampeyan gunakke Cundha Manik kuwi nek nganti dinggo mateni Prabu Belgedwelbe upama aku tekaning pati aku ikhlas mergo pati uriping menungso iki gumantung marang panguasaning Gusti ning nek upama Gusti ngersake liya Cundha Manik temomo ning dadane Belgedwelbe mongko aku ora apa-apa apa sampeyan rawirang apa sampeyan rawirang. Sing jeneng mandi iki ming pengendikaning sing gawe jagat. Ngono. Sampeyan tak critani ya.
Iki kok ora cerita goroh, ning iki cerita mawa bukti. Nek sampeyan iki pendhita, biyen sampeyan mesti tahu ngerti ceritane Kanjeng Nabi Musa biyen. Wah, waduh banget lho mu cerita. Iki minggu ngelingi karo sampeyan. Kanjeng Nabi Musa biyen tongkate utawa tekene kae iki jane ming kayu lumrah. Ning mergo entuk wangsit saka sing gawe urip. Supaya kau nyabet ki ana ing segara abang utawa laut merah jaman semono nganti laute nyigar kuwi mergo saka wis entuk sasmitaning Gusti entuk jawing sing gawe urip nek bare kuwi disabetke apa-apa ya ora apa-apa mergo apa sebabe ampuh mergo entuk perintahing sing gawe jagat semono uga sampeyan nggawa cundha manik sampeyan didhawuhi nek cundha manik kuwi ampuh sebdaning sing gawe jagat ning nek dina niki manggo mateni bel geduel beh mongko Gusti ora ngeparengake bel geduel beh mati saka cundha manik mandi ngendikane sing gawe jagat cundha manik ora ana dayane apa-apa mang tamake kula ya ora bakal ana dayane apa-apa pripun sing angka loro sampeyan tuna lho tunane ngapa cundha manik niku mung iso dienggo sepisan niku pusaka ampuh mongko ditamake wong sing kekuatane sak traju sak bobot karo kekuatane cundha manik. Lah ming bel geduel beh ming tong tong sot ratu wingi sore negaraku urung dadi nalindra lagintas wae kok arep mangtamani niku. Ya nek sak timbang karo kekuatane bel geduel beh nek ora imbang. Nek ampuh niku padha karo namani karo wong sing ora imbang kekuatane karo cundha manik. Lah, kekuatane cundha manik ilang. Nek kekuatane cundha manik ilang, sampeyan ora duwe pusaka. No. Mo nek gunake apa-apa iki nganggo iki, ora nganggo okol. Akale dienggo. Men supaya aja rugi. Sampeyan ngamuk teng negara Ngoji Tengara, sampeyan namani sapa-sapa nganggo cundha manik, bar niku cundha manik dijaluk karo panguasaning Gusti. Bali ning Kayiwangan. Aman arep ngopo? Ha? Ora duwe kekuatan. Kula ora apa-apa mang tamani. Nggo, mang tamake dadane Prabu Bel Geduel Beh. Nek pancen kula mati matur nuwun dene kula dipadoske dalan kasuwargan dening Begawan Durna. Nek ora mati nuwun sewu lho, wolak-walik ing jaman ana pendhita tak gawe bandan luwe-luwe ana pendhita tak gawe wirang ning negara Ngloji Tengara. Mergo wis gawe wirang karo Prabu Bel Geduel Beh. Mang tamake ampun meneng mawon, nggo. Manut kula mati ya gelem ora ya nuwun sewu kula males. Ratapan manah kula sinuwun. Dene panjenengan nabener jengkal lan pusaka kadewatan Kyai Cundha Manik. Wong urip ning alam padhang ki nek ora wedi mati, kuwi uripe bakale semeleh kok teh. Ih. Tenan kuwi aku ora goro. Mula wong urip ning alam padhang ki rumangsana nek urip ki ora njaluk, ora nyilih, ora utang. Ming sak derma nglakoni urip sing keparing sapa? Sing gawe jagat. Mula kala mangsane dipundhut karo sing gawe jagat, ikhlas. Mbok kanthi cara apa wae anut kodrate dhewe-dhewe ikhlas, ora sah gundheli, ora sah rumangsa wel karo uripe. Iye. Mula aku ketemu karo Cundha Manik mau ya ikhlas. Upama aku ditamani mati ya wis tak mati ora apa-apa. Iye, sinuwun. Sedaya menika dados kanca benggala tumrapipun ing abdi kepatihan ya. Lajeng kepareng paduka. Kriwikan wis digawe grojokan, maune gojek wis digawe tenanan. Mula aja nganti aku dianggep ratu cepetre. Aja dianggep aku ratu cilik sing iso didak-idak karo ratu sing gedhe-gedhe. Teh, Ngestina mau ning Raman Ngloji Tengara saiki diwalik. Ngloji Tengara sing Raman Ngestina teh. Monggo, kula dirasakake.